ngetake. Lah ngono sira mau ngapa gelem kon push up maning. Iya terus sama ndi? Arep ngendi yo? Kan duwe cupang le. Heeh, duwe. Yang duwe cupang. Ya, Tarung cupang wae brewe. ya yuk. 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 Deli sira engko ketemu nyong nggo gelon karo. Oke, siap. Arep udute entek, arep gawe kopi gas ya melu entek, maning listrik melu wae entat-entit ya arep entek. Wis kabeh apa-apa bareng lentek jan lah. Weh, sira ngapa nang ngono? Ayo duren wis beduk. Ora lek lah nyogi M. Lagi M kaya wong wadon. Ya sing kok mari ngonyong sambatan. Sambatan. Oh ya pas banget lek. Ya wis engko Riko bar duren nyong mari ngene Riko. Ya. Ya wis ngono wae nyong tak duren sit. Ya lek. Beh, Weh. Deli, Beli priwe mau nang sekolah kan apa? mau nang sekolahan. Hah? Nyong ditakoni cita-cita Beh. Terus mau apa? Mau ke ana sing dadi dokter, ana sing dadi polisi, terus ana sing dadi guru bereng Beh. Nah, pas gilirane nyong ora iso jawab, nyong bingung. Ditakoni, "Ndaper, cita-citanya apa?" Nah, nyong bingung. Lah ngapa bingung? Jadi semau disuruh pengen jadi apa kok? Nah, pas gilirane nyong Beh, nyong jawab polisi. Tapi polisi tidur, kan kepenak turu. Astagfirullahaladzim. Jadi kok polisi tidur? Sira mudeng waras sih polisi tidur ku apa? Ora. Polisi tidur kuwi jeglongan nang ndelen tor-toran jeneng kuno. Oh. Polisi tidur kok cita-cita. Jeglongan sira nganet dadi jeglongan ditek-ditek wong nang ndelen. Serana ganti sih tak omong sih, Beh. Nah, Ono wae. Motor. Oh, teko segeri wis tekan. Wih, wis tekan kene sira. weh jelas lek. Jarang-jarang Riko ngajak nyong sambatan. Ono gawe kopi berenge, kepriye wong ora ana wong. Nyong kopi nggo saka ngomah ndereni. Sano ana mlebu-mlebu wae nyong. Ora ana wong lawang ora tak kancing. Guys, nyong tak mlebu sik ta, Delu. Niki petik. Ya. Wis siap lek. Wis. Wis. Jaga ngene lek. Jadi ngene lek. Nyong kan udut entek rambut jut. Lah gese ya entek. Dilalah listriknya melu takit-takit entek. Nah, nyong terus luru kerjaanan wingi. Dilalah kerjaanane ki ana syarate lek. Ben kerjaanan ya ana syarate sira maning. Nah, masalahe ki syarate kuwi lek ana loro. Apa wae sih? Sing pertama,
Syarate kudu pinter ngomong. Nek kowe nyong rasa ditakoni lek, nyong kan pinter nek kon ngomong. Siramono ya ra gumun, pinter kon ngomong. Wis omongane alus kok mblek lancung. Lah, riko. Lah sing keloro apa syaratnya? Nah, nek syarat sing keloro kudu good cooking lek. Lah good cooking bukane pinter masak. Lah kerjane apa sih? Sales. Sales kok syaratnya ana good cooking bareng. Nah, kuwe lek. Nek tak pikir-pikir kan nek good kan artinya bagus. Nek cooking kan memasak. Bener. Berarti kan nek good cooking artinya bagus memasak. Pantesan yang ditolak. Mau yang takim tuh bagus. Goblok. Good cooking ke udah bagus kon masak. Good cooking ke pinter masak. Malah bagus yang kon masak. Lagian sales kok syaratnya kok pinter masak ke kepriwe. Do good cooking, Mbok. Sales ke syaratnya kon pinter ngomong karo rapi. We good looking. Artinya raimu kon ganteng. Walah. Tiwas nyong belajar masak dok ceplok. Malah kudu kon ganteng. Riko prewelek. Prewe apaan nih? Ya, Riko keprewe. Lah iya. Kepriwe. Lah, kan Riko ngecek di sambatan. Nah, ini nyong wis sambat. Iki gari gantian Riko. Oh, lah bocah koclok. Mejuti sambatan ke udah sira sambat mang nyong sambat mang sira. Lah terus nek ono apa? Tak kon ngejeki kae ngrewangi ge pawon. Nono wae. Walah, tak kira Riko arep sambat mengnyong. Nurane nyong terus rene. Tak kira Riko ya arep sambat mengnyong. Nah, Bambe. Jago. Ngomong. Dadi ngene ya, Le. Ngomong-ngomongan kon cita-cita kowe mau nang sekolahan. Nyong kur pesen seluruh gawean kowe sing kepenak. Ora usah warna-warna. Tapi simbah pesen dicitok karo sira. Alhamdulillah. Ora usah pisan-pisan sira lururai karo bosmu. Tapi ngorbanke perasaane kancamu. Mudeng ora? Mudeng. Sira ora usah lururai men ketara apik. Melas lah karo kancamu. Wis kowe tok. Mergo luwih apik dadi pembangkang tapi sira bener daripada sira dadi pencilat men ketara bener. Wong padha-padha leluru pangan. Ngapa kudu luru rae? Elek apik kowe wis ketara ngesuk. Ora usah sira sing ngomongke. Mergo sak pinter-pintere wong nutupi batang bakal mambu. Sira ngomongke elek iki kancamu nek bosmu ora percaya ya tetep ora percaya. Wis tok ya. Siap, Beh. Biasanya tak ono nyong tak dolan sithik, Beh. Nggih. Aja sore-sore tapi Ora. kudu menang mengko lawan Tokyo tadi. Ora menang sira tak empake lele ira. Rame kudu menang iki. Jenenge Tokidi. Wewe. Siap Yo ye. nang ndi ya, yo nyong ya siap. Ning kono wewe. Duwe Pak. Ah. Ngene Pak Didi. Heeh, demi ra koyo. Cet. Joko banyu. Kurang dah. Kurang yo. Yo. Wes yo. Cukup. Ini. Kowe ngonyong sisan gorene. Pak De, Amit, tarung iwak.
Nggonmu siapa wae jenenge? Tukiji. Tukidi. Ye, Om Ike. Kita sangar-sangaran. Tukiji apa yo? Tukiji nih. Nah, yuk, Yuk. aduh Om Ike. Antem malah jeling-jelingan tok. Rewe ki. Wani apa ora nggonmu? Wani oye sik. Ces. Alah, yo cepet kue lho. Kiye jantem geri jantem tok ya. Aduh malah balik. Nggonmu wani apa ora sih ana jene? Mbok ki wani kudune kok. Mas. Tak jajan ning omah. Cepet. Lah, Rewe kuwi lho. lawani wani nggonmu. Nah, yo. Iki arep kurang sithik neh. Alah. Apa ki atuh ki? Geri dipangan. Lah, Malah rewe kuwi malah kaya wong pacaran malah. Mandi pora nonggonmu nyong wis Dolanan becik-becik apa sih malah. gue? Wani koset iki. Oh, malah gelut-gelutan. Yang melo. Cepet Yang melo. Weh. Yang nyemplungin segel set nang bolongan. Yang menang. Repre wis iki karepe. Wah, diadu iwak kok ana sekel dilebokke galon iki kepriwe maksude? Goblok bangetnya mati wae nyong. Oh, apa rewe sira sih? Iwake udah mati mambut Pinggir raja. lah. Lah. Malah nyenani. Malah nyerani wilang ora mati. Dadi lek mati tak wani joli sira. Ya ora mati. Mati wae. Putra cari sira. Lah wong nyong ngurus rodot dolanan cutang, dua cutang yang melo menang Nyong nyong. adu cutang dengkulmu nyong ki ngene-ngene greget. Orang ngene-ngene dijegurke. Kok. Oh, alah. Lah. Lah ana iwak murah we, 2000 re nang pokol rombeng. Tak tukoke tak baskom. 2000 dengkul mamok. Ono di kolak. Ana sira kolak.